Ala umpetan malah. Kene. Mbe lu nembang kene, Mbok, kene. Jajane jar gorep nyawer malah labas. Sang niko sampun Mbak Santi. Eh utang siji maning ya. Nek dilunasi lah ya. Dilunasi. Pripun? Niki. Ya kopi, mangga udah saya kasih ngaman, Bu. Mas Gono nih kita jago alasan. Dua teh kali sinter Mas. Ada Mas Gono mawon nopo? Enggak. Iya Mas. Alah. Iyo. Bisa, sih jaluk dewek kok. Runta siap. Lagunya sih kayak apa sih? Yeah.